Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururin anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bil ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Pangarsanipun al mukarramun, para alim, para kiai, para sesepuh bini sepuh kasepuhan. Saking para alim, para ulama, masyayikh, masyayikhoh, habaib, sedaya ingkang rawuh lingkangkung dumateng Kiai Haji Raden Nasruddin, kala mangke Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi, Kiai Haji Muhammad Yusuf, Kiai Haji Soleh Bajuri, Kiai Jame, Kiai Nasruddin, lan sedaya dzurriyyah Kiai Haji Raden Mas Mansur Muhyiddin Ar-Rafi'i ingkang saestu kita takdimi, kita cadong barokah doaipun. Pejabat pemerintah sipil TNI Polri, sedaya ingkang rawuh, Forkompimda, Forkompimcam, sedaya ingkang kita hormati, pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama Suryatan Tanfidiatan ingkang kita hormati, lan sedaya jamaah pengaosan, tamu undangan, warga ngluning ingkang sedaya mugi-mugi binaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah, puji syukur kita aturaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang kita wantu-wantu taufik hidayah sarta inayahipun. Mboten kesupen sholawat serta salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita wantu-wantu barokah syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh, alhamdulillah siang punika kawula waget sowan menika wonten kholipun Mbah Rafi'i kaleres. Nyuwun ngapunten nek cara Jawane le ngasorake elek-elek kok ngene iki ya ijeh turunane Mbah Rafi'i. Lak ngoten Pak nggih. Dadi nek wong Jawa ki mbuh napa mesti ana kalimat elek-elek ngene iki. Emang elek tenan kok aku. Kula wau nggih ningali, kula gadah catetan tapi wau sekedhik ngoreksi. Kawula punika nek jalur Mbah Rafi'i niku minggah Mbah Mat bin Nyai Hajah Kamaliyah binti Hasbullah bin Abdullah Siraj bin Mahmud bin Rafi'i. Kuwi mbuh canggah, mbuh apa radong Pak nggih, debok bosok padha kula ora ngedong. Warem bosok-bosokke sapa sak karepe. Intine mriki kula kathah kepanggih dzurriyyah-dzurriyyah Mbah Rafi'i dilalah mesti karang dadi sing mawidoh ya dijagongke karo sing mbah-mbah. Kula cah nom umur 30 dijagongke kalih mbah-mbahne kula sing pun sepuh-sepuh. Akhire ning transit bingung arep ngomong apa. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita ngurmati kholipun Mbah Rafi'i, mugi-mugi wonten barokahipun. Amin Allahumma. Keranten pangendikanipun al barokatu ma'a akabirikum. Sak temene berkah iku sertane wong-wong kang gedhe ing antarane sira kabeh. Antarane sira kabeh. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, salah setunggalipun tetenger Mbah Rafi'i niku piyantun ingkang agung. Niku sedone sing ndongake rebutan. Kematianipun punika ingkang ngekholi ingkang mengeti niku sing rawuh kathah.
Ning kula ajeng taklet jenengan rawuh mriki niat tolabul barokah apa tolabul senek tak takon kene. Tolabul barokah. Ha sing buri-buri kae piye kae? Para rawuh ingkang kula mulyakaken menawi dipun ngendikaaken keng napa kok kiai utawi ulama niku sing diprengeti sedane kok mboten lahire ngoten Pak nggih. Keng napa kok sing diprengeti sedane keranten ulama niku mboten maksum. Ulama niku mboten maksum, ora dijamin bakal tekaning mati iku mesti sae. Leres napa mboten? Lah nggih. Lah wong nyuwun pangapunten, tinggen kabupaten kula niku ya wingi-wingi rame ana kiai iku sing dilalah kesandung perkara mlebu penjara. Lah, kula tak tangklet, ana apa ora wong kandha dadi kiai ku kepenak? Wonten mboten? Ana wong sedo ngarani ngomong sak jam bayarane pira. Para rawuh sakniki titenan iki cobi. Kanjeng Nabi ngendika napa wong soleh niku cobane niku syadidun. Wong soleh niku cobane ya luweh abot. Wong ngalim wong soleh niku nek dosa iso tikel-tikel dosane timbang wong ngarit. Niku menggah Gusti Allah karo menggah menungso padha. Iki wonten Pak Polisi jal titeni iki. Cobi kasus ingkang kula aturaken wonten ing Kabupaten Kawula ana kiai nglakoni salah jarene pelecehan seksual rupane apa ngemek pupu. Loh nyun sewu Pak nyun ngapunten nggih, pupu sing dimek kiai ku ra usah pupu wudoh. Wis teko ana santrine upamane ijeh nganggo sarung ming dilus-elus padahal sing dilus-elus ki ora baina apa jilid wal jilid, ora baina kulit karo kulit, sarung ana tedeng alinge sarung. Ning nek santrine ra trima laporke alhamdulillah mlebu pen. Tapi nek ana wong ngloning jenengane mbuh Jumadi, mbuh Solikin apa sapa, tukang ngarit jajan nonggon sarkem kumpul karo LC apa jenengane kuwi? WTS wanita tuna susila apa kuwi mbok? Apa Pak nek cara ya iki mau wis iki wis sing jero-jero dhewe. Wong ngloning tukang ngarit ngicipi wong wedok sing nang pinggir dalan bengi-bengi ngono kae ping 17 ra mlebu penjara. Aku tak takon, milih dadi kiai apa ngarit? Oclok sampean kok. Para rawuh, mula dadi kiai iki ya dunekke kepenak ya ora kepenak kabeh niku ming wang sinawang. Pun wong sinawang iki rasa adoh-adoh. Kula sing teng mriki, kula kalih jenengan sing lenggah teng mriku, kira-kira penak endi? Jenengan rumangsa penak kula to? Ana mejane, delok meneh paling metu kopine. Ha ning aku nang kene rawani ngene iki. Rawani udut. Ha sing nang mburi ora ngepleh-pleh karo ngrokok penak wae. Ming wang sinawang jenengan sanjang kayak kopine teko tenan to. Aku ora nyindir lho padahal aku. Pun wonten kisah wonten ing buku napa kitab terserah ajeng ngarani namine Ma'ariful Auliya.
Onten Syekh Agung naminipun Syekh Abdullah Al-Andalusi. Syekh Abdullah Al-Andalusi niki piyantun ingkang soleh awit alit, bahkan qoblal baligh saderenge baligh pun soleh. Bahkan pun apal Quran meh kados Imam Syafi'i, umur 9 tahun niku Quran wis nguasai sak qiraahe, kutubus sittah hadis-hadis wis apal, ngalim. Syekh Abdullah niki dipun kisahaken tindakan kalih santrine. Tindakan kalih santrine sing jenengane guru kalih murid niku mulya sinten? Mulya guru nggih Bu nggih. Santri niku jeh nom. Mula cara bahasane derajat iku jeh cah TK. Tapi Syekh Abdullah niki nek cara derajat wis profesor. Syekh Abdullah niki kalih santrine melampah-melampah safar kepangge kalian desa sing isine wong Kristen. Desane wong Kristen tekan tengah-tengah alun-alun, ning tengah-tengah alun-alun desa iku ana apa jenengane? Salib gede disembah karo wong-wong desa mriku. Santrine Syekh Abdullah sing enom-enom nyawang wong-wong nyembah salib karang jehenom, cangkeme cangkem elek. Do jawil-jawilan, kae lho pekok tenan, pemean kok disembah. Lah ngeten kok Pak nggih. Ya karang bocah, cangkeme elek, pemean kok disembah. Karo guyonan. Pun bar niku melampah melih kepangge kalian sumur. Istirahat ing sumur sambil ngunjuk-ngunjuk ana wong wedok ayu. Melu ngombe ning sumur. Niku kok Syekh Abdullah niku kepencut kalih wong wedok niki. Jebule wong wedok niki anake ketua pendhita ting mriku. Nek kepengin ngrabi syarate kudu dadi wong Kristen. Ning kalih Syekh Abdullah Al-Andalusi dituruti. Syekh Abdullah murtad dadi wong Kristen. Muridé kaget kabeh. Wong aku sing cah enom wae ora kepencut, ora kepengin, apa meneh kok sampe murtad. Lah kok iki kok Syekh Abdullah sing cetha wali kok iso kepencut. Ternyata nopo? Ditangleti kalih murite. Ditangleti kalih murite Syekh Abdullah ngendika, "Le nopo kowe ngerti pora? Le nopo aku kok kaya ngene iki? Kepencut karo wong kuwi ninggalke agama Islam. Kowe kelingan pas wayah kae ning alun-alun dhewe weruh apa mau? Wong-wong nyembah salib. Aku ya krungu awakmu ngunekke kae lho, wong kok nyembah pemean, kok gobloke pol. Sementara aku ning ati ternyata aku ki ya disalahno karo Gusti Allah. Krana apa? Aku ning ati ngrentek. Le ngrentek alhamdulillah. Ngene-ngene aku luwih apik timbang wong-wong kae sing dianggep kalih Syekh Abdullah wong sing sesat, wong ra nyembah Gusti. Padahal ning teng ati ora ngucap bahasane ora sing ngece-ece kaya murite, ning bar ngucap teng ati ngoten niku Syekh Abdullah niku mireng swara tanpa rupa ngendika, "Piye? Kowe rumangsa luwih apik timbang wong kuwi. Padahal sing ngenehi awakmu, sing ngenehi sliramu iman iku aku, Gusti. Sing mare kowe apal Quran iku aku, sing mare kowe apal ilmu-ilmu hadis iku aku. Kok kowe kementus rumangsa wong-wong kuwi ra bakal tak rahmati oleh hidayah. Rumangsa kowe bakal luwih apik sak lawase. Saiki tak jabut imanmu, apalanmu tak enteki." Akhire dadi wong Kristen, apalan Qur'ane entek, apalan hadise entek. Ngoten Pak, nek wali salah mikir wae dadi bahaya. Mending sing santri-santri sing cah TK niku 1 tambah 1 jawab 3, ora ana wong nyalahke.
Mula jenengan nek dadi wong Islam, Islam sing awam, Islam sing ora dadi kiai, ora dadi bunyai, salah-salah sithik-sithik, ora ana wong goblok-gobloke, mula tak dongake jenengan nunggak kelas terus. Ben di ngapura Gusti. Amin apa ora iki? Oh ya goblok. Lah wong nunggak kok diamini lho. Tapi ya niku wae dimaklumi wong ngono kuwi kok. Ya Allah. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Wonten ing agami Islam niku kula maos wonten asmanipun Ki Haji Soleh Darat Bergoto Semarang. Mbah Soleh Darat niku nyarai kitab naminipun Hikam, karyanipun Syekh Ibnu Athaillah Al-Askandari. Mbah Soleh Darat Semarang nate tindak mriko? Dereng nate? Wong kene iki dolane iki mung tekan ngendi? Ngomah pasar laris porita. Bar iki mulih meneh ngono. Wis ngono iki tok. Kowe iki menungso apa Tamiya tak takon. Urip kok mung mubeng rono wae. Pun kula wangsuli. Nika Mbah Alwani pun rawuh nggih kersane dahar ngunjuk bare kula rampung. Penak bagian mukadimah iki penak. Kula wangsuli melih. Mbah Soleh Darat menika mbagi imane wong niku, ikhlase wong wonten 3. Ikhlas paling ngisor ikhlas lil abidin. Nomor 2 ikhlas lil muhibin, nomor 3 ikhlas lil arifin. Ingkang pertama paling ngisor dhewe niki kathah-kathah kula jenengan. Dadi wong Islam sing ikhlas lil abidin. Ikhlas lil abidin niku cara bahasane nek aku nyambut gawe ra ana upahe aku le nyambut gawe leren. Misale niki kula jenengan sing rawuh upama dikabari sesuk surga neraka tutup kira-kira salate terus apa mandek? Mandek apa terus? Ora ngandel, sak ngabari ya sapa? Tiang kaya kula jenengan iki rata-rata umpama ora ana ganjaran surga neraka, akeh sing mesti leren leso, leren le ngibah. Mula diarani ikhlas lil abidin, tanpa upah ora gelem mangkat. Minggah ikhlas lil muhibin. Ikhlas lil muhibin niku wong Islam ingkang kepengin terus ridane Gusti Allah. Ngendikane Gusti Allah termasuk wong sing sabiqun bil khairat. Tiyang ingkang ngoyak-ngoyak kebaikan, ora gagas surga neraka, sing digagas entuk ridane Gusti Allah. Lajeng ingkang terakhir ikhlas lil arifin. Arif niku ngerti lah bahasane, wong kang ngerteni. Ta'aruf niku nek cara kula bahasane wong sing sadar posisi. Ana wong teng donya niki sing dadi wong Islam ora gagas swarga, ora gagas neraka, diridani Gusti Allah ya apa ora peduli. Sing jelas aku sadar posisi, aku kawula, aku nglakoni perintahe Gusti. Masalah diganjar apa ora terserah Gusti Allah, udu hakku. Masalah lebokke surga apa neraka terserah Gusti Allah, udu urusanku. Wong kene ana ora ngono kuwi. Kaene wis mati nek sing bab ngono kuwi. Ngoten nggih para rawuh nggih. Lah nyun pangapunten. Sakniki kula panjenengan ningali Mbah Rafi'i teng Lebet wonika nduriyae kathah. Duriae kathah sing tekan Watu Congol, sing tekan Jomboran, sing ijih nang kene apa sing nandi kathah. Tapi sak ngertos kula keranten Gusti Allah niku maha napa Syai'un Qadir, Kulusain Qadir. Ana kalane duwe wong tuwa ndek leluhur hebat, urung mesti anak turune katut dadi wong hebat. Ideale anak turune wong hebat mesti hebat. Ning ana Pak, nyun ngapunten.
Nggih keranten Gusti Allah sing ngersake. Nggih kaya ingkang kula aturaken wau nggih, tinggen kabupaten kula wonten sing kesandung masalah ngoten niku. Mula kula niku ya sakniki niku sok seneng nirakati awak kula dhewe. Kadang saking sibuke nirakati anak, nirakati putu, lali nirakati awake dhewe ben awake dhewe iku adoh saka godaning donya. Onten anake wong ngalim wong soleh tapi kiyambake niku milih ora ngopeni agama, milih diopeni wong liya utawa kadang sing sering niku wong wadon. Wong soleh duwe anak wadon, anak wadone golek bojo dhewe sing dipilih pokoke sing ganteng senajan agamane ra cethok ana apa ora? Wonge teko ambuh sing ndi kudunge apa iki? Kasus niki terjadi Pak, kasus niki terjadi. Dados maune sing tetep ngopeni agama ajeg mulyane tapi sing katut-katut mrene ora entuk ridane wong tuwa tapi meksa mergo gara-gara cinta. Apa Bu? Ana sing ngerti Agnes Monica apa ora? Cinta ini tak ada logika. Jadi ngono nggih. Demi cinta pokoknya golek bojo sing dicintai bel. Oh, cinta kok. Emang iki cinta iso ditukar karo gas LPG po. Para rawuh, kula ajeng cerita sekedhik niki. Mila tiang-tiang hebat niku nggih, tiang-tiang hebat niku senajan kiambak hebat ning Gusti Allah nek ngersake ya ora iso disulayani. Contone senajan duriyae Nabi Nuh alaihi salam anake wonten sing katut kafir mboten? Wonten. Nah niku. Mila saking menika aja rumangsa kementhus nalikane dadi duriyae sapa. Kula panjenengan dipun dawuhi Gusti Allah la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum auliya. Aja ngalap gantungke saka wong tuwa karo kanca-kanca dadi wali. Aku ngene mergo wong tuaku ngene. Aku ngene mergo kanca-kancaku ngene. Sing namine agama kudu digoleki dhewe. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Mila keranten kula panjenengan boten saged milih wong tuwa. Nyuwun ngapunten teng donya niki lak perkara sing ora iso dipilih niku wong tuwa salah setunggale Pak nggih. Wong tuwa. Niki ingkang rawuh keranten niki napa? Hormat Mbah Rofi'i kula nggih kepengin weling Pak. Cara Jawa niku kacang ora ninggal lanjaran. Nggih senajan Gusti Allah mangkih ngersake engko senajan lanjarane apik, engko nek kacange dadi elek mergo salah le tiba apa piye, terserah Gusti Allah. Tapi kula jenengan monggo sami tirakat. Ngeten. Tiang kados kula ngeten iki dilalah saking Mbah Rofi'i dugi bapak ibune kula ijeh ngugemi agama. Artose jalure ijeh selamat. Nggih niku kula syukuri. Kula ya ora milih wong tuane kula. Hasile napa? Wong ngloning pun niku nek kula cerita, kula niki dadi ijeh ditakdir dadi anak kiai. Mula kula niku ora duwe riwayat ninggal salat. Kula kebalik salat ra tau tak tinggal. Jenengan gumun mboten? Ragumun soale anak ya pantes wong kae anak kiai kok. Ning nek ana wong ngloning ket biyen kondang tukang othuk. Nang kene nek othuk totoan dugi pinten, Pak? Nun? Dugi pinten, Pak? Iki nek nyauri ya jebakan Batman iki. Ngerti berarti. Nek tangga kula niku othuk niku kula mboten ngertos barokah cedhak alim ulama apa pripun ning tangga kula nek dolanan othuk mentok niku teng 2000 Pak. Iki mbuh mergo le pekewuh karo pondok apa piye. Mula jenengan ben le othuk dosane ra gedhe mepet pondok. Pondok dahar.
Ngoten Pak nggih, kula wangsuli mulih. Tiang kados kula niku nyun ngapunten menawi dadi wong soleh niku wong ra ono sing gumun. Milane wau kula matur Gusti Allah niku nek ganjar kula salat ora patiya gedhe. Krana ya memang sifatmu ngono kuwi. Wong tuamu le nirakati kowe saka awit sadurunge kowe ana. Rupane apa? Wong tuwa njaga lanjaran supaya lanjare tetep apik, perintah-perintah Gusti Allah dilakoni, otomatis kacang ora ninggal. Basan kowe lahir wong tuamu ngusahake barang-barang halal sing mlebu ning wetengmu, man akalal halal sofa dinu. Sapa sing mangan barang halal resik agamane, mula kowe nek resik ya aja maido tirakate wong tuwa. Niku nek kula. Tapi teng Jawi mriko utawa ana sing rawuh teng mriki, mungkin nasibe ya ora pas jenengan mbok menawi angsal nasib ingkang wong tuane menika nek ngendikane Gusti Allah minhum dolimun linafsi. Wong tuaku ki wong tuwa sing ora gati karo agama. Wonten mboten, Pak? Wonten nggih? Jenengan ra milih wong tuwa, duwe wong tuwa kaya ngono keprasane pengen tukar tambah apa ora? Jenengan lahir saking lanjaran sing ora cocok karo perintah larangane Gusti Allah. Akhire jenengan ora iso disalahne nek panjenengan niku le salat rada potol-potol. Nang kene ana apa ora sing salate Jumatan tok? Wonge teko. Ndi? Tak jak omonge. Ndi? Sapa? Jenenge sapa? Oh, sing guyu-guyu iki Pak ya. Ah, ya wis. Kula tak takon wis. Nih nyun ngapunten Pak nggih. Kanjeng Nabi niku ngatosaken umate Kanjeng Nabi man fi qalbi sya'ratun minal iman. Wong sing ning jero atine ana iman senajan bobote sak rambut. Iku jenengan iki sapa iki sing jenengan sing rumangsa salate Jumatan tok dengan alasan jare ming formalitas ben ra dikira wong Kristen sing jare nyembah apa mau. Kula tak takon ayo. Kira-kira wong ngluning sing le salat Jumatan tok nek engko luhur tak kon salat luhuran wong lanang nih nggih tak kon salat luhur andukan tok ning saka wudel tekan dengkul ketutup alias aurate ketutup gelem ora salat andukan tok. Mboten purun. Dadi tiyang niku lucu, Pak. Sampai Kanjeng Nabi niku ngendikake masalah fikol bisa atau minal iman. Ana wong kon salat aras-arasen tapi nek dikon salat kowe salat andukan tok lho ra apa-apa, sah salate. Jabe apa? Aku ki ya kaya wau niku lho, aku ki elek-elek ngene ya ngerti tata. Sowan Pak Lurah we macak kok sowan Gusti Allah kok ngono. Dumeh aku ki salate Jumatan tok terus aku gelem ngono kuwi po. Mudeng mboten, Pak? Niki mboten beda, Pak, nek cara sinten to nggih Gus Bak apa nggih crita. Gus Bak napa sinten kula supe. Ana wong Islam ning maling, ning lho niki ana apa ora wong Islam ning maling? Maling ning Islam ana apa ora? Wonten. Ana wong Islam ning maling, dilalah sing diadepi pilihane antarane maling wedhus karo maling babi. Babi regane 5 juta, saiki wedhus ge amblek api kaya ngopo awake paling 1,5 juta. Takoni, milih ndi? Milih wedhus. Jare apa? Ha mergo wedhus halal. Iki maling pekok apa piye iki? Wong maling iki kudune golek sing paling larang. Ana maling kok mikirke syariat kan maling pekok, Pak niki. Menurut kaidah permalingan malinge goblok. Ning menurut kaidah agama alhamdulillah ana maling kok mikir syariat. Paham gini Pak nggih? Dados niku makane Kanjeng Nabi ngendika fi qalbi sya'ratun minal iman. Nek ana wong ning atine ana iman senajan sak rambut kayane ra tau gelem salat
ning ndekne nek kon ngremehke Gusti Allah ora gelem, sayadkhulul jannah, bakal munggah swarga. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Iki nek ratak terangke sampean kayane meng gleleng-gleleng wae uripe iki. Wong tiyang sing ning jero atine ana rambut apa ana iman senajan bobot sak rambut, Pak, nggih. Niku tetep bakal munggah surga ning mampir neraka. Ha saiki jajal mampir neraka. Amin Allahumma. Oh maleh to saiki piye karepmu iki? Mudeng mboten? Lah, mila saking punika ingkang kula maksud niku saking abote kalimah la ilaha illallah, wong sing rupane kaya ngono wae, kayane ra tau salat iso potensi munggah swarga. Ning nek wong kaya ngoten niku, Pak, ya dolan-dolan sik nang neraka. Biasane jajan tempura iki dadi tempurane iki. Ngoten nggih? Lah, para rawuh ingkang kula mulyakaken, mila Imam Ghazali. Imam Ghazali punika wonten ing Ihya sak kemutan kula. Teng surga niku, Pak, teng surga niku lawange wonten nek sing disebut Quran nek betul Pak wonten 8. Firdaus, Aden, Naim, Ma'wa, Khuldi, Maqamah, Darul Amin, Darussalam. Teng surga niku sing ngleboni wonge dhewe-dhewe. Surga sing paling dhuwur cetha para nabi, anbiya wal mursalin. Nah niki saka penghuni surga ngendika Imam Ghazali iso didelok saka kepingin-kepinginane utawa penjalukane ning jero swarga. Contoh, misale ana wong ngluning jenengane Solikin ngintip swarga. Di Solikin ndi? Mesti ana iki. Niki ngendika Imam Ghazali. Solikin buka swarga sing paling dhuwur dhewe, sing isine para nabi, para syuhada, amilin, solihin, muttaqin. Dibuka. Ternyata krana isine wong sing ikhlas lil arifin kaya wau nika. Teng swarga paling dhuwur isine wong-wong sing do salat. Lah kok salat? Krana wong sing tresna kalih Gusti Allah iku penjalukane kaya nabi, penjalukane niku kepengin salat sing randi rasa kesel, randi rasa ngantuk, randi rasa ngelih. Pun ngaten mon Pak, kula tak takon, jenengan iso mbayangke mboten nek Kanjeng Nabi Muhammad munggah swarga kok ming jalukane ning malaikat njaluk kepengin numpak Pajero misale. Apa Pajero panas njaba jero kaya ngene iki. Mudeng mboten, Pak? Kula jenengan ora kebayang Kanjeng Nabi sing diceritake kaya ngono akhlakul karimahe, kaya ngono kencenge ngibadahe, utusan Gusti Allah paling sempurna kok tekan swarga kok pengen njaluk aku kok kepengin numpak Pajero ya ora kebayang. Kanjeng Nabi mesti kepingine iki apa? Salat sing ra ndhi rasa kesel, ra ndhi rasa ngantuk, ra ndhi rasa ngelih. Nek kula jenengan munggah surga arep njaluk ngono apa ora? Ora wis ora. Mula Solikin mandhap ning surga sing isine wong-wong sing seneng ibadah wajib, syukur-syukur ngibadah sunnah, maksiat ya sithik-sithik. Dadi salat terus ning maksiat cilik-cilik jalan. Alhamdulillah. Ya ora apa-apa kok, isih mending wingi ibadahe kenceng. Niku nek ngendikane Gusti Allah golongan muktasidun. Dibuka isine wong ngluning tapi sing sregep sapa masjid ning ya kadang ya ngrasani mariyati ngono ki lah ya. Dibuka lawang swarga diintip karo Solikin. Ternyata penjalukane nanggon surga sing tengah niku ya mau kae nalikane ning donya ora keturutan di bojo ayu ning kono njaluk bojo sing ayu-ayu. Krana munggah surga ora mung njaluk bojo 4, Pak, njaluk bojo 70.000. Terus Solikin takon, ngono kuwi oline apa ben ra lecet? Seker kok kukoe kaya ngono, metal jalan metal duduke piye kuwi.
Sing ahli bengkel guyu sing ora guyu iki. Mudeng mboten, Pak? Penjalukane kepengin duwe omah sing mogrong-mogrong krana nalikane urip ning donya omahe mung tirai bambu alias gedhek. Kepengin numpak mobil, kepengin iki, kepengin sugih sing dijaluk pokoke urusan donya. Krana golongan muktasidun, golongan pertengahan. Terus solikin mandap, Pak, mandap nonggon surga sing ngisor. Sapa surga ngisor? Surgane wong-wong sing munggah surga krana bener-bener di ngapura Gusti Allah senajan ngamal ngibadahe sithik. Ning ya niku sing golongan mampir neraka niku lho, Pak. Sapa? Ya mbok menawa. Mbok menawa. Ning muga-muga mboten nggih, amin Allahumma. Ana wong ahli maksiat, seneng mendem, seneng othok, ngeslot, nyewek apa open BO sak piturute. Tapi ndekne ternyata entuk maghfirah Gusti Allah mergo fi qalbi sya'ratun minal iman. Diintip kok iso munggah surga jal. Alumni neraka ki ning surga njaluk apa? Alumni neraka. Pengen dadi alumni neraka? Nggo gawe jas seragam. Dibuka, Pak. Ternyata niki narasine, Pak, nggih narasine kula. Imam Ghazali intine namung ngendikake kepinginane. Wong sing seneng maksiat ning donya, ning surga jalukane apa? Ning donya mung iso ngombe cem-ceman badhek, saiki njaluk, biyen aku ning donya ora iso ngombe Red Label, Captain Morgan, Chivas, Merit, vodka, Jack Daniel, Bali Hai. Kok apal? Alah kowe iki ndek HP iki apa goblok? Wong kari ngapalke ning HP akeh tekok men lho. Mudeng mboten Pak niku. Njaluk mendem-mendeman ning surga judi, senenge judi, njaluk judi krana ning akhirat ngendikane mafia syariat ora ana syarak ning nggon akhirat, ning kono bebas. Sing biyen ning donya dolanan apa open BO ning kono njaluk kok ngono. Intine sing haram. Dadi melihat penghuni surga saking apa mau? Saking kebiasaane teng alam donya. Sakniki kalih keranten Pak Kyai Halwani sampun rawuh penutup, Pak. Ana barang sing kula jenengan ki nek jare digugat karo wong liya ki barang haram ning kula jenengan seneng nglakoni apa? Rokok. Rokok niki dunekke barang haram ning kula jenengan tetep nglakoni. Mula sampai Habib Umar Muthohar ngendika, wong cetha ning rokok ana tulisan merokok membunuhmu, ning napa kok tetep dong rokok? Krana setelah saya membaca bahaya merokok, saya berhenti membaca. Niku padha, Pak, padha kalih Jamaah Watu Congol. Ning profesine tasik copet, nyun ngapunten Pak Polisi, nggih pripun ya dikandani angel, arep diusir ya ora kepenak wong jenengane kiai iki ora pantes ngusir ngoten niku nggih. Jamaah Watu Congol profesine copet. Nek mboten lepat sing nangkleti garwane Pak Lik kula Pak Halwani niku, takoni copet nggih, Pak. Kronten enten dawuh teng Quran ngeten, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat iku ngedohake saka perbuatan keji dan kemungkaran. Kalih bulik kula takoni kowe iki saiki salat ra to? Jawabane napa Pak Polisi? Jawabane mboten Bu, soale angger kula salat le nyopet mesti konangan. Mudeng mboten? Lah niki wonten cerita Pak, le napa saking Habib Marmutohar niki. Wonten cerita le napa kok rokok ra iso diharamke, padahal mendem diharamke, medokan diharamke. Iki ceritane ana wong telu. Mendem karo zina diharamke, rokok kok ora. Padahal padha-padha ora ganggu wong, ora maling, ora mateni, mendem zina. Wong telu niki ceritane mlaku-mlaku. Ning dalan niku nendang ceret. Cerete digosok metu jine. Metu jine akhirnya jine nawani, tak nai penjaluan apa wae tak turuti. Sing tukang medok
Sing tukang medok niku njaluk aku njaluk kumpulke artis-artis sing paling ayu sak ngalam donya. Dikancing ning jero guwa, aku arep iuk karo wong-wong kuwi kabeh ning guwa. Tutup ning guwa. Sing nomor loro sing tukang mendem, aku yoyo kabeh ombenan sak ngalam donya. Saka mau sing badhek terus apa mau sing jari apal mau. Ora pedus sampe cem-ceman kadal duntal. Kancing ning jero guwa. Sing terakhir sing seneng ngrokok. Aku ya padha, rokok kabeh sak ngalam donya. Sing filter, sing kretek, sing tingwe, apa kuwi tingwe? Nglinting dhewe, sing mbako paling enak kancing ning jero guwa. Wis 10 tahun, Pak. Kabeh dikancingi 10 tahun. Bahasan wis 10 tahun jine iku njajal ngecek. Sing dolanan wedokan ditiliki wis modar, klenger. Ngentru wong sakmono donyane kesel. Sampai nyawang kula ngeten aja nyang Mbah Rofi ngene iki nggih. Iki meng aku tok putune aku ngene iki. Sing nomor loro buka. Dadi sing siji iki mati, mendem apa gara-gara kesel kok ngono kuwi haram. Sing nomor loro sing tukang ngombe buka. Wetenge wis bledut, wis mampir ngono ke padha. Mati. Makane haram. Tukang mendem haram. Bahasan sing seneng ngerokok, Pak. Guwane buka. Sing mau njaluk ngerokok ki malah awake seger, wajah bersinar. Oh. Ning malah rupane nesu, jine dantemi, kurang ajar tenan kok kowe iki ngancingi 10 tahun, nggawa rokok ora gawani korek ngono ki. Dadi lali nek ngenehi korek makane rokok ki meng makruh Pak iki. Pun, ngoten Pak nggih. Lah niki janji kula niki penutup ben jenengan niku ora dosare. Kita mirengaken, midhangetaken dawuh-dawuh saking Rama Kyai Haji Halwani Nawawi. Kula cekap semeten, sedaya atur kawula mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Sedaya kekirangan kula saestu nyaging pangapunten saking arah napa kemawon. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.